Ngrasakno kaya nek wis arep tinimbalan sesuk. Nek nyambut gawe rasakno kaya yen arep nyambut gawe selawase. Mula wong urip kudu ngerti jatining urip lan jatining pati. Modar. Jatining semi, jatining pati. Kuwi kudu ngerti. Kowe tuwa tenan iki. Nek arep ngerti kowe nek pon ngomong jatining urip, jatining pati. Dalaning mati ki wong kudu piye? Dalaning pati kuwi nek nyawane wis ora ana lha kuwi wis mati. Dalane mati wong kudu piye? Kudu menggok bali. Kok dalane mati wong kudu piye? Kudu menggok dalane mati iki buntu. Wah, ya wong tuangel sak rembukan. Wah, sulit dipahami. Kuwi dalane mati, nek dalane wong mati, tujuane wong mati. Nek wong mati ki ora ndek tujuan to ya. Lah ya nang ngendi? Kanggo nyiapke esuk nek mati wong ki kudu akeh ngamale. Lah iya wong mati ki nang ngendi parane? Ya manut sing mikul. Lho, kaya arep tok bacem. Jare dipepes raja. Mbok Deki ngendika apik-apik kok njur nesu kaya tok arep tok bacem. Mula wong urip tak aturke ning ngarep. Jatining urip karo jatining pati ki kudu ngerti.